Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Rafat Bu. Jadi ki aku arep piye ya? Engke nek amarah rindang, enek wong ngirimi kon nukokno sabun muka. Wis karo liyane kebutuhan mandi pokoke. Wah, berarti aku gak tau adus berarti. Ya. Ki enek rindang. Nih. Iya, iki lho. Ini. Piye? Ki enek 500.000 ndang. Aku okay. Hitung sih. Oke, okay, bos. Ono kok ne. Masus. Ono kok ne pokoke peralatanku tak dodoi. Gue nek loro sing penting ndang pokoke. Oke, okay, siap. Siap. Iki matur suwun sik aku ya. Iya, karo hamba Allah ndang. Eh gak leh dicebutno wong iki. Oke. Bali ajut sebutne Mas Jau. Oke, okay, siap, Pak. Manut. Lah yeah. Transfer iki nek pengin transfer ndang. Oh, nek pengin. Wong iki ngokon kontene. Kanu Mas sampean konten. Piye? Yeah. Engko sesuk ya no. Iya Mbak gak apa. Hmm. Oke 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 oke. Lanjut dong ya. Oke, langsung anu ya. Oke. Dah, ki harus berangkat Bu gitu. RTW. Eh? Eh mundung itu lon. Panen Bro we wong tadi. Ayo. Ini Dewi Pak, itu Pak aku to. Murah ya. Ini lu wong. Yo ini wong. Iye, kalau hari ini lebih. Neng ano ya, gak? Neng ano edang ya? Apa tang cewek? Ini? Neng ano? Neng Maret ya. Kau yang neng ada? Penting kok koi. Ya. Koi terus yang penting. Jadi kita langsung meluncur neng di Maret Gandua ini. Enak enak. Kau neng kena golek neng dia. Nggak, saya ngangkon wonge bos. Ngangkon. Ali Dio no. Kok aku ben glowing. Ya we ben glowing. Mergo. Komut komut ya. Ya. Nek kita udah raimu. Waduh, aku udah dinyek tawa ki lho, Bang. Enggak kan itu lho. Ya iki dudu tawa. Ya dewe kok adik ya. Tetep main manajemen terus dikekno, Bro. Yo, mana adik lanjut ke ning Indomaret ya, Bro ya, oke. Sana gitu. Cai itu gini. Set. Yo, beli apa yo kamu yo? Gila kan? Ini kan tunggu iki lho. I karo iki. Siap. Oh, oke. Okay. Yo. Aduh. Tukul los. Wis tukul los. Assalamualaikum. Yo, Indi. Ono lo big. Wah, nek musike iki. Ayo kita gas aja pakai omongan ben musike ilang. Yo, sing ndi? Anggrekne bakale piye? Oh, iki lho. Indi. Apa sama Paul? Boh, kan buta iku lho. Di gambar iki to. Gambar iki lho. Yo ki, yo. Terus kari iki. Hei, enak ora? Masa bingung nyantai. Katanya sih kalau ndang. Lagi gini sih dilah. Ini fashion. Hmm. Nek. Dudurannya ya biasa aku. Di to? Nek cowok iki sing sebelah kene. Di. Cewek to? Nek sini kok cewek. Ki cewek nek edok enek bengi. Lah kene iki cewek iki gak enek sing iki sempatan lho. Di dong. Wis enek ndak berarti? Enek semua. Enek harum minyak-minyak lho. Enggak badek. Yo, wis. Nyu ada iki lho. Oke, bos. Ya. Los. Los. Minyak, apa nih?
Parfum. Tak karepmu to. Dasirin belanja, Bro. Sampo. Eh? Sampo to, Bos. Sampo. Ampun nih sekono nek to, Ndak. Lho, Ndak. Sampun nih, sampun. Bone. Wah, gaya sampun apa, Dam? Sabun sabun keluarga. Sabun. Belum, belum buat kuasa warna sabun. Iya. Ada cek. Ini kau ya. Ayo. Ini khusus buat tasirin tu. Dalam rezeki beruang tu, amin. AMP manajemen ikut tu di. Kasihkan. Budi. Nampak apa dang? Biasanya dang, dang. Eh? Oh, sambung keluarga yo. Yo, keluarga. Oke. Apa dong? Eh? Yo. Los. Ya, yo. Dan Budi? Budi, yo. Dan Budimu cip udah. Kalau dengan Budi ni sendiri. Wicak itu mau. Dan Budi kau dong? Iya lo. Sirin bro. Lambine budrek. Selin weh. Ya. Iki nak celana ta, Kak? Kenapa? Kenek gak wis jenenge klawu. Ne? Klawu. Enggak klawu piye to? Oke, Mas Selin. Iki sabunmu lho jane. Apa? Sampai. Yo. Oi pen milih. Nah. Yo. Terserah lo. Yo serap apa los. Lah ora bomba. Sing penting kan loro kuwi engke. Engke sito ada engke tok kas ndang ndang. Sing ngongkon engke. Pilihane engke. Sing ora gedurane sing bener. Iya, tapi kuwi kan sitok kas kan gak apa-apa to jane. Sitok engke taunan ta iku. Mosok. Popo apa ge sak tetes. Ki yo dedoran iki lho ndang ketoke. Gak ada sing semprotan kok engke tadi. Tapi gekne yo wis gak apa-apa paling. Ngono tak omongne. Gak apa paling ndang. Biasa enggak apa? Biasa. Biasa. Oke. Ini loh. Minyak wangi. Rum. Sok. Iya dong. Masak kok gune wan kaya nae. Iya. Ya bedek lek ini masuk ini kok ini. Cok so, bro sensitif bro odol sikat entah apa kebutuhan cok rakeh wih rakeh piro tuh wih 200 paling 500 bro budget bro tapi gak wis wih adang mbak ini sama mau ngomong wis pengen donjolnya kebutuhannya kuih tak pilih kau apa jadi? Tahu apa? Apa ya? Apa ya? Wangi? Wangi. Kota aku buat bubut ya? Eh? Kota aku buat bubut? Iya. Dah sirin rezeki ini mengalir. AMP manajemen tuh diwarai Andi kok. AMP manajemen iya. Iya, pokoknya diwarai Andi kan. Itu amah bro. Ngopi, ngopi ya? Oh ngopi, oke siap. Terus tuh, nisak. Senangmu. Rinso mulu. Diwisan. Wis anu kopi. Nah, dia pada ngombe. Wis tambah teh kuwesek iki. Nang kuwesek. Beras apa beras? Kalo. Kopi. Jadi azidane dasirin bro, bro. Iya bener. Los itu. Butuh kan wong e pengen sing loro kuwi tok asline.
Liane lolos gak apa mau belanja nopo ae. Terserah dirinya. Si urang akeh wi. Ngene opo kok aku ngombe sik ben jupuk nek. Aku ngelak masalah iki. Ngelak. Ngelak diombe engko nek ngono gak oleh ngono diombe ning kene. Seneni. Ah pemontoh ning go. Ya iya yo. Ning juk ngombe nek. Aku wis lolos gak opo-opo wis. Modho. Terserah you. Karemu karemu. Kare ya, kare ya. Oh, wes kare. Ker. Ya toh. Stasiun guyu ae toh. Wes. Wes. Wong sing ketok ae angen-anganmu. Wong angen-anganmu, sae. Lho ya, lho. Eh? Mbok kupen anu gak ublong. Oh iya iya wis apik-apik iki. Dulu, lihat bro. Dulu ini nih ngarep to. Gula. Gula, gula, gula. Rezeki pokoknya mengalir, bro. Amin ya. Iya, iya toh. Penting amanah ya. Tambah, bro, tambah. Oh, minyak goreng, Bu Ani lali ya, rindang. Ini ya. Minyak goreng. Nggih, kuwi kok wis kok. Karek kuwi aku kuwi wis. Iya, prayo ngejak. Gak kok wis los ngisine dah. Kita lanjut kok, bro ya, oke? Okay. Wes ya, Mbak. Mbak ini saya ngekei Mbak jadi ini poin dah, Mbak. Eh, Kano. Oh iya, Mas. Ini Mbak ini saya ngekei. Oh. Makasih ya, Mbak. Oke, okay. Terima kasih Mbak. Wes membahas no akeh gitu kok. Rezeki mau rezeki. Semoga rezeki lancar Mbak ya, amin. Oke, okay, jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Dan nyari apa dari YouTube channel Ojo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Jangan lupa aku bakal tak review apa blonjoane, oke? Okay? Siap.